al-halal al-khaliso ing halal kang murni. Mudi-mudi halal ngantek teman-teman luru halal sing murni. Wa amalat lan ninggal sepoi sifir ka ukhra tafaqqudal qalbi ngliti-ngliti ati. Pangane diteliti-teliti supaya sing halal murni tapi atine dimbarke wae. Wa jawarihi lan ngliti pira-pira gauta lahire. Tangane, sikile, mripate, kupinge, cangkeme. Min ghairi hadhihi al-khoslatil waqidati sangka liyane ikilah perkara kang siji. Wa minhum lan iku setengah saking firqah ukhra man utawi ana wong istamala kang gunakaken sapa man nganggo al-halal ing halal. Kimat amhi ing dalam panganane man wa malbasihi lan pakaiane man wa maksabihi lan kayane man wa yatamaku fi dzalik lan jero-jero akan sapa isi man fi dzalika ing dalam kono-kono istimalul halal fil mat'am wal malbas wal maksab walam yadri lan ora rid ora ngerti sapa isi man kuwi yen annallaha setuhna Allah taala iku lam yardo ora rido sapa Allah taala al ibadah ing pira-pira kawula illa kejaba bil kamali kelawan kang sampurna wa taati lan pira-pira taat padahal atine karo jawarihe ora diteliti supaya nindakake taat. Dene ora ngerti nek Allah taala kuwi ora rido kecuali sempurna ing dalam taat. Faman ittaba'a al-ba'dha wa ahmala al-ba'd fa huwa maghrur. Mongko te sapa nang kuat ittaba'a apa jenenge nuruti sapa man al-ba'dha ing sebagian. Wa ahmalan ittaba'a yani timiti sepeman al-ba'da ing sebagian wa ahmalan ninggal sepesiman al-ba'da ing sebagian yang lain meliti ninggune panganane supaya halal murni malbase maksabi ning ora mriki ning atine lan jawarihi ing dalam taate sing sampurna fa mongko tawi man ittaba'a al-ba'd wa ahmala al-ba'd iku maghrurun tertipu. Wa firqatun ukhra utawi golongan kang weneh iku iddaat ngaku-ngaku sebab firqa ukhra dakwa ngaku-ngaku husnal khuluk ing baguse budi pekerti wa tawadu'i lan andap asor wa samahati lan lumo murah hati samaka murah hati masani dini kuwi kuluki api duwi tawadu tur duwi samaka maka sedu mongko padha mejo sapa firqa ukhra iki mau itaat saiki faqasadu wis murah malah ini guys biasa mesti ini pakai sodat dalam ngono nek dadi siji lihat berarti sufiyati krono ngangladeni wong-wong ahli tasawuf fajama'un kauman wa takallafu khidmatahum matakhadu dhalika sabakatan li khitami dunya faqasadu li khidmati sufiyah fajama'u maka padha ngumpulaken sapa isi firqa ukhra kauman ing kaum ngumpulna masyarakat wa takallafu lan padha merdi-merdi sapa isi firqa ukhra khidmatahum ing khidmae kaum nang ngene
wattakhadhu dzalika lan padha ngalap lan gawe sapa isi firqa ukhra dzalika ing mengkono jama'un qauman wa takallafu khidmatahum didadekaken sabakatan ing jaring jaring kanggo apa nihitami dunya maring kanggo bondo dunya kabeh nang kanggo jaring supaya ndekne entuk kita mudunya wa jam'an lan karena ngumpulaken lil mali maring bondo wa innama ghoraduhum angin pustine utawi tujuane lan sejane firqa ukhra iku at-takthiru ngake-ngake ninggune khitami dunya betakbiru lan gedek-gedekake ninggune almal nah wahum utawi firqa ukhra iki iku yudhiruna khidmata padha ngetok-ngetokaken sapa isi firqa ukhra al khidmata ing khidmah ninggune sufia wa tawadu'a lan ngetok-ngetokaken ing andat asor ketoke dipindipi tawadu mayudhiruna lan padha ngetok-ngetokaken sapa firqa ukhra itu akan yin anna ghoraduhum setuhuni tujuane firqa ukhra iku al-infaku iku memberikan nafkah membiayai nenggune kebutuhane sufiyakui iki sing diketok-ketoke ngono kuwi wa ghoraduhum utai sejane iku mujeni firqa ukhra iku arsidba'u iku supaya entuk pengikut dimana istidba' luru wong sing padha manut numprih manute masyarakat wayudhiruna lan padha ngitok-ngitokake uga sapa isi firqa ukhra yen anna ghoraduhum sak temene tujuane firqa ukhra ghoradu lan sejane iku al khidmatu khidmah ngabdi ning gone ahli-ahli tasawuf mutasawwifah ning wahum utawi firqa ukhra iku yajma'una halal haram wa syubuhat iku padha ngumpulaken sepisi firqa ukhra al harama ing haram wa syubuhati lan pira-pira syubhat yunfiqu supaya bisa menafkahi lan biayai sepisi firqa ukhra alaihim ing atase sufia alasannya ngono, jadi ini dingukat kedok wae kanggo biayai kegiatan-kegiatan ahli-ahli gurune ahli tarekah kuwi atau sufiah kala rahimallahu ta'ala fataksuru atba'uhum wa yantasuru bitilkal khidmati zikruhum katak suruh mengkau dadi akeh apa atba'uhum pira-pira pengikuti firqa ukhra berkondi ini tujuannya ikhlas koyoknya kanggo memenuhi kebutuhan khidmatul tasawuf ngamu tasawufiyah khidmatul sufiyah akhirnya akeh pengikuti akeh sengen podo melu wayan tasuruh lan tersebar luas bitilka khidmati kelan mengkong-kong khidmai mau apa dikruhum sesebutane firqa ukhra dunia ini populer kelompok sing pancen
membiayai khidmah lan nyukupi kebutuhane Sufiyah. Kisure ngono. Padahal iki kabeh mengganggu tutup wae sing mesti ndekne dhewe sing kepengin ngumpulke dunya sakake-akehe. Wa minhum lan iku setengah saking firqah ukhra may ya'khudhu min amwalis salatin utawa wong ya'khudhu kang ngalap sepesiman min amwalis salatin sing pira-pira bandane pira-pira sultan pejabat-pejabat pemerintah dene nyedai pejabat-pejabat supaya untuk dana kanggo biayai kebutuhane Sufiyah sing dikhidmati lan didukung kuwi. Wa yunfiqu alaihim lan amun jenenge nafaqoi tegese biayai sapa man yakhudhu mau alaihim ing atase Sufiyah. Ning jebule duit ko ambali salati kan jur bura subat-subat ini harus dikumpulkan kanggo biayai unine tapi sekian persen yang lebih besar masuk ning kantongi dhewe. Loh bener ya waminhum laniku setengah saking firqa ukhra manutewana wong yakhudhu kang ngalap sepeman min amwalis salatin saking pira-pira bandane pira-pira sultan sultan ngarepaken ora kok sultan mesti sultan ngono ya pejabat-pejabat pemerintah wal zalamati lan pira-pira wong kang padha zalim jama'i zalimun zalamah berkaru kamilun kamalah wa yunfiqu alaihim lang memberikan li yunfiqu zalika jerapun yang telah memperakakan sepaman zalika ingkona ambali salatin wa zalamah duit yang diperoleh sangka salatin lan zalamah mau tinggung biayai kalamu ta'ala bitore kira haji kelawan dalan haji biayai ala sufiyati ingatasi bong-bong sing podo alitas sawu dilungakno haji dilungakno umroh ya iki ini duit-duit sing gue ngelungakke haji ngelungakke umroh kuwi leluru min ambali salatin lan dolama ngertinggung biayai ala sufiya sekian persennya wa yaz'umu anna gharadahum birru wal infaqu lan nyono sapa isi man yen anna gharadahu setuhune tujuane man iku al birru kebagusan rumangsani nek ngono kuwi bagus wal infaqulan memberikan infak pembiayaan mencukupi kebutuhane para kiai-kiai ahli sufiyah. Nah, padahal wal ba'itsu lil jami' inna wa huwa ar-riya' was-sum'atu. Wal ba'itsu talikan dorong orang ning apa lil jami'i maring sekabehane yakhudul amwal yakhudu min amwalis salatin yajma'una haram wasubuhat yuzhiruna khidmata wa tawadu wabih lil jami' iku innama huwa angin pustina utawi ba'if sing dorong dikne nindakake ngono kuwi ku riya
butuh neng rio dek niku ben wah ben dianggap wah di mencukupi kebutuhane apa yang jenenge sufia wa sum'atilan kiswur terdengar di mana-mana suarane usuma. Wadhalik ihmaluhum li jami'i awamirillah waridahum bi ahdil haram wal infaqi minhu. Wadhalik utai mengkono-mengkono al-ba'ith li jami'i namah warriya ila akhirihi iku ihmaluhum uri ninggal firqoh ukhra li jami' awamirillah maring sekabiane pira-pira perintah Allah Ta'ala. Justru perintah Allah dilirwaake dikne mentingake hal-hal sing ning supaya entuk sum'ah kuwi tumindak ngumpulke biaya kanggo biayai kegiatan sufia waridahum lan ridane iku jenenge firqa ukhra bi ahdil harami kelawan ngalap bondo sing haram wal infaq lan nginfakaken manfaataken bondo haram kuwi amin saking haram diinfak do kanggo biayai sufia. Wa misalul ladzi yunfiqul mala al harama fi tariqil hajji kaman ya'muru masjidan wa yutayyinuhu bil idrati wa ghairiha minan najasah. Wa misalul ladzi yutayyinu wong yunfiqu kang nyimpakaken sapa ladzi al mala ing pondo al harama ingkang haram diinfakke digunakake dimanfaatke kanggo fitrul haji ing dalam dalane haji kanggo perjalanan haji tapi dijukake sangka jamul malil haram iku contone kaman kaya dene wong ya'muru kang rameaken sapa man takmir masjidan ing masjid masane ngramek-ngramek ke masjid masjidnya dirusiki ditoto ning wayutayinuhu lan gubrati sapesiman ku ing masjid bil idrati kelawan tai ninja wa ghairi halan yan idra minan najasat nyatane pira-pira najis. Ya ora bener. Di satu sisi dikne muni alasannya ya'mu masjidan tapi di sisi lain masjid kuwi digubrati kelawan idra lan hal-hal sing ora bener muharramat najasat rupane apa dibiayai kok bondo-bondo sing ora halal sing haram wazumu lan nyono rumangsa sapa isi man mau annapas dau sedune sejane man iku al imaratu iku ngrameake masjid rumangsane padahal ngono kuwi hakikate ngotori masjid wa firqatun ukhra utawi gulungan kang wenek iku istagholat ketungkul sapa firqa ukhra bil mujahadati kelawan mujahadah merangi hawa nafsu niku awake dhewe wa tadhhibil akhlaqi lan bersihaken budi pekerti wa tadhhiri nafsi lan ngecakaken ati min ayubiha saking pira-pira cacate nafsi api iki ketoke
wonge mujahadah. Mujahadah itu nafsi, merangi hawa nafsu ini dewi. Akhlaknya diapi-api no, dibener ke hati ini diresik ke sangka cacat-cacat hati, sangka penyakit hati, kaya riya, kaya sum'ah, kaya takabur, kaya ujub, bama ila zalik dan lialian kasaru mengko dadi sapa firqa ukhra iki. Istagholat mau mestine istagholu kawit awal kuwi. Barang wis bengkang sithik wis ganti fasaru. Ora fasarat. Arjune bali maneh padha wae firqa ukhra. Mengko dadi sapa firqa ukhra. Ngono terus ya. Iku ya ta'ammaquna. Padha jero-jeroake sapa firqa ukhra. Fiha ing dalam mujahadah tahdhibil akhlak tadhirin nafsi min uyubiha. Kenemenan ora menurut sak wajare, kenemenan ing dalam mujahadah tahdhibil akhlak lan tadhirin nafsi min uyubiha. Ta'ammuk tatakhudhu mongko padha amun jenenge ngalap tegese ndadekke gawe sepisi firqa ukhra al-bahtha ing bicara lan teliti an uyubi nafsi sangka pira-pira cacate ati wa ma'rifatah khad'iha ing lan ing ngawerui amun kemujuke nafsi kedai nafsi didadakan ilman yang suatu ilmu pengetahuan penelitian tentang apa yang menjadikan uyubi nafsi tentang pembujuk-pembujuk sing dilakoni dening nafsu didadakan suatu ilman yang ilmu wahirfatan lahum lan ing jadi penggawean lahum kedua firqah ukhra. Qala rahimahullah ta'ala fahum mengkotai firqah ukhra fi jami akhwalihim ing dalam sekabiane pira-pira tingkai firqah ukhra iku mustaghilun nabi tahafud iku ketungkol sapa firqa ukhra kuwi ketungkol bit tahafudi kelawan mereksa memelihara njogo min uyubin nafsi saking pira-pira cacate nafsu ati bi asbab dakikil kalam kelawan pira-pira sebabe lembute kalam fi afatiha ing dalam pira-pira bahayane asbab dakikil kalam. Jadi secara mendalam lah pokoknya lintelitilan bahas tentang aibun nafsi, tentang khidaatun nafsi, tentang akhlak lan liyane songko penyakit-penyakit hati jelimet sampai ke jelimetan. Bayakulun mongko padha ngucap sepisi firqa ukhra hadza fin nafsi aibun wal ghaflatu an kauni aiban aibun wa yastafuna fihi bi kalimatin musalsala. Qala rahimahullah ta'ala padha ngucap barang wis neliti ndekne wis weruh tentang ayub nafsi muni hadza fi nafsi aibun utawi iki sesuatu mbok riya mbok ujub mbok apa fi nafsi dalam nafsu lan ati ku aibun cacat iki dadi cacat. Nah, lah iki mendalami mana
wal ghaflatu an kaunihi aiban aibun utawi lali lena an kaunihi sani anane haja iku aiban cacat iku aibun yo cacat. Artinya nek orang nganggep iki cacat le orang nganggep kuwi yo cacat. Jadi debel cacat. Cacat dobel iku. Wis nglakoni haja orang rumah sana nek hawe iki aibun iku maknane ghaflah an kaunihi aiban iku cacat nek. Jadi melakoni cacat yang orang ngerti cacat ya. Orang ngerti nak ikut cacat iku ya aib. Jadi debel aib sampai jelimet ngono kuwi. Qala rahimallahu ta'ala wa yasta'funa fihi lan padha nyuwun maaf ngapura sapa firqah fihi ing dalem apa yang jenenge qaulihim bi kalimatin musalsalatin kelawan pira-pira kalimat kang disambung-sambung dirante-rante sambung-sambung neng diurure neng diurure iki wong iki ketoke kan dijapi kabeh iki. Nah urure neng kene iki fadayya'u fi dhalika awqatahum li'annahum waqa'u ma'a anfusihim wa lam yata'allaqu bi khaliqihim iki fadayya'u mongko padha niak-niaken sapa firqa nglirwaaken nah iku wa peduli fi dhalika ing dalem mengkono-mengkono yaquluna hadza fi nafsi aibun ila akhirih nyani akan auqatahum ing pira-pira wektune firqa ukhra wektune entek kanggo neliti uyu binafsi lan ma'rifati khid'atiha barbarane ning diucapke tho nek ngono kuwi aib sing ora ngerti nek kuwi aib termasuk aib juga. Ya mengono iku tok. Malah dengan kalimat-kalimat sing musalsalah. Kala di annahum karena setuhuning firqa ukhra iku waqa'u padha tumiba sapa firqa ukhra ma anfusihim sarta pira-pira awak dhewe ne firqa ukhra. Dheweke nang awake dhewe ning walam ya ta'allaqu bi khaliqihim lan orang lo podo gumantung sapa isi firqa ukhra bi khaliqihim kelawan zat kang dadekake firqa ukhra rupane Allah subhanahu wa ta'ala lali ning gone khaliqe dene orang ngopeni ning gone maya ta'alaku bi khaliqihim rupane Allah. Wa mithluhum dan iku ngupamani firqah ukhra iki manutawi wong istaghola kang ketunggul sepeman bi auqatil haji kelawan pira-pira wektune haji wa awa iki hilan pira-pira alangan-alangane haji dene neliti nenggone masalah oh iki wektune haji iki iki wis tanggal piro nah, dimulai bulan Dzulhijjah kuwi tanggal semene dina iki lho iki auqat nah, alangan-alangan sing akan terjadi hambatan-hambatan sing akan terjadi sadurunge proses lunga haji kuwi apa iku sing dibahas dalam walam yasluk thariqal haji dan orang gelem ngambah sampai siman torikol haji ing dalane haji. Jadi ini memang bakas tentang awak ikul haji au qadr haji tetapi orang ini tidak ilmu yus menceramah soal haji soal apa yang jenenge hal-hal yang jadi
kendala nih gue perjalanan haji kesulitannya apa di terang kape. Tapi ini orang lakoni lunga ya tutup-tutup iki jalan gawe ini nah wadhalik lah yak yunihi amil hajj wadhalik utem konon-konon istighol bi awqatil haji wa awa iki ning walam yasruk torikul hajj ikulah yunihi orang nyukupakan apa balik hi ing wong anil haji sangka haji orang cukup orang hasil haji bulat lahwa maghrur mengkotawi man iku maghrurun maghrur ketipu wa firqatun ukhra utawi gulungan kang weneh iku jawazat hadhil martabata wabtada'u sulukat tariq wanfatahat lahum abwabul ma'rifah falamma syammu mimma badi'il ma'rifah ra'ikhatan ta'ajabu minha wa farihu biha wa ajabathum ghara'ibuha. Qala rahimahullah ta'ala jawazat iku ngliwati sapa isi firqa ukhra hadhil martabata ingkilah kedudukan lan pangkat jadi iki wis ora ngupaini bangsa urusan ibadah badaniyah sing ora ana kaitane karo ati dene iki malahan mebutare kok wasalaku wabta jau lan podo ngawiti sapa isi firqa ukhra jawazat hadhil martabah wabtada'u suluqat tariq ing nambah dalan suluk ngene suluk kuwi mlebu thariqah proses zikir menurut ilmu thariqah suluk mlebu thariqah naqsabandiyah ya qadiriyah ya sajiliyah ya wah nanggur toreko dilubuani memfatahat lan jadi terbuka delala lo terbuka lahum kedua firqa ukhra apa abu-abul ma'rifati pira-pira pintu ma'rifat delala nalika dikne mengikuti proses toreko kuwi pintu ma'rifat kebuka artinya kebuka artinya kebuka jur bisa ana tanda-tanda ma'rifat ning Gusti Allah gumanane wa fatahat lahum ababul ma'rifah ning kocapo bareng lagi mintip-mintip ngrasake ma'rifat siti ngono ya muga lagi dibuka pintunya kan lagi durung masuk dia kuwi tapi sudah ono hawa-hawa ni ma'rifat wis dirasake ning durung entuk ma'rifat sing sak beneri lagi dibuka pintune ning kocapo palama sammu mongko semangsane padha mambu sapa isi firqa ukhra mina badi ilmu arifati songko pira-pira kawitani ma'rifat mambu ra'ihatan ing bau lagi mambu ana baune ma'rifat durung nampa ma'rifat iku ndekne pintu dibuka durung ngantek masuk ning gone ma'rifat durung roh urung tok ma'rifat tapi wis mambu ra'ihatul ma'rifat mima badi ilmu arifah ikilah ke ra'ihatan orang terima ma'rifat ra'ihah ini mima badi ilmu arifah ambune apa yang jenenge kawit-kawitane ma'rifat lagi ambune lho ini lagi ambune ta'ajabu mongko padha gumun
sapa firqa ukhra minha sangka raihatu mabadi il ma'rifah kuau kumun dikne ini ya mati jadi puadang mati jadi tenang mati jadi tentrem ta'ad jabu minha malah wafari kubiha dan pada bunga-bunga dan seneng-seneng sapa firqa ukhra biha kelawan raihah mabadi il ma'rifah mau ambune kawit-kawitane ma'rifat durung ambune ma'rifat atau ma'rifate durung kecekel malahan wa'ajabat hum ghara ibuha lan gawakan hum ing firqa ukhra apa ghara ibuha pira-pira aing-ainge raihatul ma'rifah ini gumun roh ini ya rasanya ma'rifat itu Masya Allah mindah kiai-kiai sing wis durduk huruduk tasawufiran terkaya kui kaya apa seneng nih ngaku lagi ini Masya Allah wis cerita-cerita ke padahal itu raisa diceritakan no. Raisa diceritakan no. Ini bukan masalah gauk masalah gauk ini gauke gauke perasaan gauk jadi orang yang sudah cerita anak itu raihatul ma'rifah barang itu dia cerita anak piyong itu masalah rasa kok dicerita anak gue cerita anak manis well, sampai ke pentut-pentut ya rapat kali iso manis itu apa? Yus, wah, yus, wah enak lah itu kayak gula itu loh yang terubah barang ini kayak gula ngelain dalam kan itu mengono kuwe meng kaya wae akeh nek tunggal kaya karo makya iku. Rasa iku lagi rasane rasa. Rasa lahir ae wis ora isa kuwe nyritakake. Nek rasa iku ora isa diceritakake pancen susah diceritakno. Mbok tuwes iku ya ora isa. Ya meng pahit. Ngono ae. Nek mbok critakno pahit iku piye ngono. Terang masih aku pahit aku kaya apa rasanya jadi aku kok bisa ngira-ngira yang apa yang ngambil jamu kuwi jadi ini sing pahit kuwi ya gak bisa aku yang cerita anak pahit aku ngini piye yang cerita anak ini semua nunggu apa malah itu rasa rasanya ngati iki. Rasa yang juru hati iki. Sing dirasa anak ini gak bisa dicerita anak ajabat hum gara ibu ha akhirnya ya itu yang disenangi orang bataan lakot mengagumantung apa kulubuhum pira-pira atine firqa ukhra bililtifati kelawan noleh ilaiha maring raihah raihatul ma'rifah akhirnya ini cenderung mengupaini kutok mengupaini ambune kutok wae iltifat ilaiha qala rahimahullah ta'ala jadi orang piye isane engko ndekne saiki lagi mampu ngene wis alhamdulillah saiki piye isane aku berusaha supaya orang ini ngambu neta tapi roh rasane iki lagi mampu ngambu ne wis enak ngene nikmat seneng ajib ajaib. Nah, orang gelem usaha piye isane entuk makrifat sing sejatine. Ini ketungkul ning gone ambu iku mau tok. Kala rahimullah taala, panjen yo urung tau-tau dadi apa iku jenenge? Gegeden rumah saiki ndareng dekne iki. Kala rahimullah taala. Wetafakuri dan mikir fiha ing dalam raihatul ma'rifah iku tau sing dipikir wa fi kaifiyatin fitahi babiha dan ing dalam carane kebukae pintune raihatul ma'rifah alaihim ing atase apa iku jenenge
firqa ukhra. Dene sing dipikir iku dak konsentrasine ning gone mulai dene kebuka pintune makrifat sehingga dene ngrasa ana ambune mabadi il makrifah. Ku kaifiyatin fitakhibati alaihim. Wastidatihi lan apa iku jenenge? Lan ngalah benere infitah ala ghairihim. Ngalah ake ngatasi liane iku jenenge firqa ukhra. Wa zalik utai mengkono-mengkono ta'alaqat kulubuhum bil iltifati ilaiha ila akhirih. Iku hururun, iku ketipu. Durung-durung wis ketipu, durung-durung wis rumangsa ngono kuwi, rumangsa hebat ketipu dene. Ah kadang-kadang luwih parah ketepune iki. Kadung rumangsa makrifat dene kuwi, rumangsa wis entuk kasfi atawa mukasyafah. Wa dzalika ghurur di anna ajaib batari fillah laisa laha nihaya. Karena setune pira-pira gegawaane lan keindahane dalane Allah iku laisa ora ono iku laha kedua ajaib batari fillah apa nihayatun apa katok. Ketipu dene iku lagek pintu dibuka durung ngantek masuk lagek mambu wae durung iso mlebu pintu. Padahal awam jenenge isih akeh pintune dalane Gusti Allah Taala sing tareka Allah Taala sing ajib-ajib iku wah ora entek-entek. Dadi tambah terus saya seneng, saya dhuwur, saya hebat, saya ajib maneh. Iku nek dirakoni. Ya. Piye rasane ya ora usah critake. Balik mana nak itu rasa diceritakan kelawan lisan. Kalau memang hurur dia ni, rumah sana wis pol. Lagi entah ikut terus dia ni konsentrasi. Ta'ala qad qulubuhum bi iltifati ilaiha iki konsentrasi ning kono, buka rumah sana iku wis niaya. Padahal bidayah wae durung. Iku ra'ihatu mabadi il ma'rifat lagi. Ambune mabda'i ma'rifat durung kawitane ma'rifat bidaya durung ini wis gawok gumune kaya ngono. Iki ning kene ketipune dene faman baqafa ma'akul yang jubatin wa taqayyada pasurat khutahu wa khurimal musula ilal maksud. Paman wakau te sapane wong wakofa iku kendek sapa man leren mandek maakul yang jubatin saking sartane saben-saben gegawaan wa taqayyudin lan ngayiti batasi dirine nenggone raikah sing diambu mau pasurat mongko cekak apa khutahu langkai man ini harus rumah sana itu wis nihayah ya wis artinya harus orang dia cita-cita mau melangkah ke depan lagi untuk mencapai yang lebih hebat untuk mencapai ke pintu yang sebenarnya itu maknanya kosurat khutahu iki ketipunya yang kini maghrurin yang kini iki. Nah, kapan wis ora iso duwe langkah-langkah ke depan untuk mencapai wusul lan makrifat sing sak beneri yuwa khurimal wusula lan dialingi sapa isiman al wusula ing wusul tumeka ilal maksadi maring tujuan ora bakal iso entuk makrifat akhirnya marah mahjub kalingan orang sudah ma'rifat ini malah gagal segala-galanya. Na'udzubillahi min dzalik.
Kalau mutlak ini biasane wong sing ngene iki sing syariate kurang. Iki akeh sing ngene iki sing syariate kurang. Dinalika mlebu tarekat kuwi durung ana modal syariat sing kuat. Sehingga begitu masuk tanpa syariat yang kuat terus langsung bangsa tarekat, bangsa zikir, bangsa urusane makrifatillah. Ini ditemani berkode ini konsentrasi temenan bisa juga mampu ra'ikhatu mabadi ilmu arifah. Lah orang ngerti nek ngono kuwi lagi ra'ikhah mergo pancen ora duwe syariat. Iki biasane ngono. Nek wong syariat kuat enggak? Namun selaran ora bakal ninggal syariat. Tarekat kuwi ora ana sing ninggal syariat ora bener. Nek tarekat kuwi ninggal syariat. Wong urute kuwi fasyariatun kok. Terus watori qotun nah lagek fahaqiqotun kan. Dadi syariat dhisik lagek tarekat lagek hakikah. Iku urute. Nah ini enggak syariatune diruncati mergo ora kabeh ngaji nalika nome ucuk-ucuk tua masuk langsung aja. Melu-melu kancane sing padha kholwatan kholwat. Wong tanpa nggawa modal syariah. Dadi ngejlong iki. Jadi ya hebat wong ngejlong. Kala pemisal zalika utawi contone mengkono-mengkono apa iku jenenge? Firqah juga ukhra sing padha waqafa ma'akulu ujubatin wa taqayyidin ma'am iku kaman qadima ala malikin faro'a ala babi midanihi raudotan fiha azhar wa anwar walam yakun patro'aha qabla dhalika wala ro'a mithlaha Bawako payan juri liya kata apa tahun waktu, masya Allah. Iki pada kareku, wong desa wong mana iki. Wong misal dalika iku kaman kau ini wong desa. Iki wong desa iki biasa nanti. Kau dimakan teko sapa mansoan ala malikin ngatasi rojo. Apa ngadep presiden? Iki wong desa ngadep presiden. Ini rumah kediaman presiden pamane ini lu presiden di yang ngerti aku bapak ada presiden taksi barang kok kalau rahimullah ta'ala faro'a mongko ningali sepeman ala babini dan hi ingat sepintune lapangane malik. Ini pintu lapangannya Malik pun datang ningali raudatan ing kebun. Wah kebun indah banget, adem, asri, ijo, royo-royo. Fiha kang iku ing dalam raudah azharun utai pira-pira bunga wa anwarunan pira-pira cahaya. Ya bunga padha wae, naur. Wa anwar lan tegese pira-pira bunga. Jamae naurun. Naurun iku bunga padha karo Zahratun ya bunga Azhar wa Anwar. Wah indah banget pokoknya roh. Lagi roh kebune iki durung tekan pintu iki. Lagi apa yang mau jenenge nenggone babi medani pintu medane si rojo kuwi ana raudhae sing fiha Azhar wa Anwar. Rundi ini selawase wong desa ora tau roh kebun sing apike ngono kuwi. Mula wala nyekut kontraha lan ora ana sapa man desa mau iku kontraha wis tau ningali sapa si man ha ing raudhah. Waduh, lagi iki aku. Selawase urip roh kebun kok indah ngene masyaallah. Wis gumun dekne, entek amele gumun kuwi. Yang desa kalau rahimullah ta'ala qabla dzalika sadurunge mengkono-mengkono qadima ala malikin kuwi
Sak durunge sowan rono durung tau weruh ana kebun sing indahe kaya ngono kuwi. Semono uga walaro amisla. Lan ora tau ningali sepesi man mau mislaha ing padane raudhah durung tau roh. Segi urip gawe cilik ngantek gedene semene iki ya lagi iki aku roh umun akhire piye ya gumune kuwi ning kono kuwi tok muter ning kono tok fa waqafa yanduru ilaiha hatta fatahul waqtu alladhi yakunu fihi liqaul malik fan sarafa khaiba babaran fa waqafa mqaleren sapa isi man mau yang dulu kalian ningali sepeman ilaiha maring raudhah kesengsem delok raudhah wes di kandang-kandang ini kancane urung iki jatuh lho iki lagi jatuh iki kuwon iki lagi medane kok iki lagi pintu medan dungono iki durung tekan nggone suwas iki kok jembut tinggal si akeh nek mati iki kok ora gelem mingket kok kono saking suwenenge ya mergo desa iku kala rak melotar akhire piye yo sing kono iku wae hatta fatahul waktu sehingga patu ing man ku apal waktu-waktu entek waktune sing di janjiake dening Malik lan Sultan diwake nek mergo dene janji diwae waktu jam 3 sore upamane ini jam 1 wis ngloloni barang roh raudhah kuwi kesengsem karo raudhah raudhah kebun lho ora raudhah jenenge wong raudhah kebun iki iku nganti lali sembarang dinga dijak lunga ora gelem jam mingket ora gelem terus ndelok iku wae saiki gawoke sampai waktu entek manjing jam 3 alladhi yakunu kang ana iku fihi ing dalem waktu liqaul malik apa ketemu raja wis ana waktu sing wis dibatasi dene raja ketemune jam 3 sampai waktu jam 3 habis dene urung mingket kanggone raudhah kuwi ha perkarane apa fan sarafa khaiba ya wis terus piye iki piye ketemu raja pilake sadar dekne ya wis kliwat jam 3 kowe takok karo ketemu raja anjur piye ya wis balik pansorofa mengko balik sapa man lah balik piye khaiban kali ketunan balik rugi ya Allah iki muga wong sing kesesem ning gone keindahan-keindahan sing dudu sak mestine orang ngerti nek kuwi minangka cobane dekne arep ketemu raja ae iki contone wong sing iku mau ning gone masalah istighol ning gone raihati mabadi il ma'rifah durung ngantek ketemu ma'rifat wis ketungkol karo raihatil ma'rifah barbarane ninggal pintu thoriqil ma'rifah sing sak bendere yo ora tutuk akhire ora sida entuk ma'rifat ning bawah jenenge ketipu magrur wa firqatun ukhra wallahu a'lam.